Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Al-hadis an-nabawi. Hadratul karamin, para alim, para ulama, para kiai, ibu nyai, para masyayikh, para sepuh, sepuh ingkang tansah kawula mulyakaken, wabil khusus dumateng Sahibul Hajat Bapak Mukhlis saha Ibu Indah Nihayati ingkang kawula hormati, ugi Bapak Soleh saha Ibu ingkang kawula hormati, terkhusus kepada Mas Zulfikar dan Mbak Ensa Kebrunada yang berbahagia, ugi sedaya hadirin hadirat tamu undangan rahimakumullah. Alhamdulillah ing wekdal sonten menika kita tasih dipunparingi pinten-pinten kenikmatan sehingga saged anggrawi ijabah dakwah atas pernikahan Mbak Ensa Kebrunada dan Mas Zulfikar kanthi kawanan ingkang sae. Pramila monggo sareng-sareng kita lahiraken biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salam mugi katut tunjuk dumateng rasa dalem Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu tamu undangan ingkang mulya, sakderengipun kawula matur lebih jauh kula nyuwun pangapunten. Kula boten biasa matur wonten adicara kados menika. Menika kula dipeksa Mbak kula Mbak Endah kapurih matur nampi dumateng panjenengan sedaya, sehingga boten mengke wonten atur ingkang boten pas, boten makrenani wonten penggalih panjenengan kawula sadèrèngipun nyuwun agung pangsami. Ngoten nggih. Nggih. Pak Mukhlis niku menangi dhewe. Enjing wau niku ijab niku nggih diwakilne. Kan seharusnya yang wajib ijab niku nggih bapake. Ini diwakilne dumateng romo kiai. Lah niki sambutan iki diwakilne malih. Nanging pas nampa amplop niku mboten diwakilne. Wakil awake dhewe. Nggih, apa cek kon ngalih, cek kon ngalih. Nggih, terus ngoten menangi dhewe kan kula niku adik nggih kedah manut kalih masih, niku malih kula kadung ditumbas ning klambi niki. Terus mboten saged selak. Para bapak, para ibu kang mulya, nangkani sedulur saking Bapak Mukhlis sepindah kawula matur ahlan wa sahlan sinrawuh dumateng Bapak Ibu sedaya. Kedatangan panjenengan semua itu merupakan kebahagiaan bagi keluarga besar Bapak Mukhlis keluarga. Ugi nyuwun doa restu pangestu atas hajat ingkang dipun emban Bapak Mukhlis menika awujud andhapaken putrinipun, mugi-mugi pernikahan menika dados pernikahan ingkang barokah, ingkang sakinah wa mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun kawula nyuwun pangapunten ingkang agung dumateng Bapak Ibu sedaya tamu undangan, bilih anggonipun Pak Mukhlis keluarga ngaturi panghormatan dumateng panjenengan kathah ingkang boten nyaceki wonten manah, mulai saking penyambutan, pasugata, dedhaharan, saha pinaraan ingkang boten napa nyaceki kula nggih namung saged ngaturaken guru pangsami dumateng panjenengan sedaya. Salajengipun kula wau dipun dawuhaken saking perwakilan pengantin kagum bilih Mas Zulfikar dipasrahaken dumateng keluarga besar Pak Mukhlis. Nggih, kanthi wawasan bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Mas Zulfikar kita tampi kanthi boleh berpenggalih menjadi bagian dari keluarga besar Pak Mukhlis
dan mangke insyaallah betul dibidak-bidakne iki putra mantu napa putra kandung. Salajengipun mengenai babakan tarbiyah nggih dimawon sami-sami bilih mangke temanten wonten dalem Pasuruan nggih insyaallah sebisa mungkin kami dan keluarga besar akan berupaya memberikan pengarahan dan yang lain-lain semanten ugi menawi mungkin keluarga Bilawan nggih kula nyuwun dipun bimbing kali saya terus menawa sami-sami. Salajengipun kang terakhir wau dipun dawaken sasampunipun adicara cekap niki rombongan badhe kundur nyuwun pamit nggih kawula mewakili Bapak Muftis ananging saged nggedhekaken tindak mugi-mugi perjalanan panjenengan sedaya mulai saking dalem niki ngantos dumugi dalem kiabak-kiabak pinaringan blunjeng pinaringan lancar mboten wonten arah durdur napa. Ananging menawi kersakaken pinarak rumiyin sedengan dipun sumanggaken nggih. Teng sebelah bukan teng lepen menawi buta pancing iki saged mancing-mancing. Kula bilih pengatan ingkang saged kawula matur wonten kanggipun ing pangapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.